Nginjak acara sajengipun acara nomor 3 inggih menika atur pambagyo harjo ingkang dipun salairani panjenipun Bapak Husen. Wekdal saha panggenan kula sembangaken dumateng panjenipun sawetahipun. Semoga nuwun. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'in wa ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabi ajma'in amma ba'du. Kunjuk dumateng sesepuh lan pinisepuh ingkang tansah kula bekteni. Kunjuk dumateng panjenipun Bapak Kepala Desa beserta perangkatipun ingkang kula hormati. Kunjuk dumateng tamu undangan kakung Sumawana Putri ingkang tansah kula hormati. Dumateng keluarga ageng saking nggih menika kadang besan saking RT 16 sedaya ingkang sami rawuh ingkang tansah kula hormati. Ahlan wa sahlan bikudurikum dumateng para lenggah sedayanipun. Mbok menawi anggenipun Bapak Rokim kalian Ibu anggenipun nampi kerawan para lenggah sedayanipun ugi maringi papan pinenggahan kirang nuju prana wonten ing mriki lumantar kawula Bapak Rokim kalian Ibu tansah nyuwun agungi pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun. Ingkang salajengipun wonten ing mriki Bapak Rokim ugi kalian Ibu tansah ngaturaken matur nuwun dumateng para tamu undangan sedayanipun, para pinilenggah sedayanipun, anggenipun sampun kersa nglonggaraken wedalipun, nglonggaraken penggalihipun, anggenipun dugani punapa ingkang dados undanganipun Bapak Rokim tiyang sak keluarga. Mugia perawan panjenengan sedaya mugia tansah ndadosa nggih menika tambah berkahipun anggenipun ngawontenaken tasyakuran ing wedal enjang punika. Amin. Ingkang salajengipun wonten ing mriki kula minangkani punapa ingkang dados nggih menika aturipun Bapak Rokim. Wonten ing mriki kula aturaken nggih menika Bapak Rokim tiyang sak keluarga utawi kalian Ibu ngrawuhaken para pinilenggah sedayanipun, bapak-bapak, ibu-ibu sedayanipun boten sanes nggih menika kasuwun. Senjata pitulunganipun nggih menika doa lan restunipun anggenipun Bapak Rokim kalian Ibu nggih menika nglampahi darmane tiang asepuh nggih menika nikahaken putra-putrinipun ingkang sesilih nggih menika Rike pikantuk nggih menika Adimas Rohim putrinipun putranipun nggih menika Ibu Sami ingkang alhamdulillah sampun kaleksanan nggih menika rikala dinten ingkang sampun kabengker wedalipun nggih menika tanggal 8 bulan Maret 2022 alhamdulillah sampun kaleksanan pinanggih doa pangestu panjenengan pernikahan nggih waket lancar mboten pinanggih alangan setunggal punapa-punapa. Sedaya nggih menika panitia ugi para tangga tepalih kathah lepatipun nyuwun agung pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun. Ingkang salajengipun wonten ing mriki Bapak Rokim nggih nyuwun agunge pangapunten ing samangke mbok bilih anggenipun Bapak Rokim paring pasugatan arupi napa kemawon bilih kirang meranani dumateng para pinilenggah sedayanipun sepindah malih mawantu-wantu nyuwun agunge pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun.
megah mekaten engkang saged kawula aturaken kirang langkungipun kula nyuwun agung pangapunten billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuhun kawula nuhun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shahli sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli amma ba'du. Dene ingkang salajengipun kanthi gatos sing kawula inggih jumejer wonten ngarsa jumat tiga sedayanipun ingkang angka sepindhah kawula ing mriki inggih pinangka sulih sari rasa sulih atur saking yenipun rayi kula saniyem sekeluarga ageng ingkang saking RT 16 SPA Desa Pohmenang. Kepareng kinen inggih menika ngaturaken pidhato sing inggih pisuan kawula sak keluarga sak bangsa. Langkung rumiyin inggih sadherekipun kawula matur kinarbuka sumangga kawula dherekaken marak muji syukur wonten ngarsa dengan tiga Gusti ingkang Maha Agung parandene ingkang kepareng paring barkah sapangestu wonten ing lampah kula saha kawula lumadi angestreni menggah atur panyuwunipun Bapak Rohim sekalian garwa sedayanipun. Ugi inggih salajengipun kanthi gatun ingkang nyawasan inggih sawu wau sampun dipun aturaken bilih ngaturaken pasrah pinanganten inggih langkung rumiyin kanthi pirsawan kawula sak keluarga menggah saking rayi kula saniyem inggih sepindhah silaturahim so silaturahmi wonten ngasinipun panjenenganipun Bapak Rohim sekalian garwa sumrampahipun para pundhen para tamu saking perenggah. Dene ingkang salajengipun inggih kanthi atur pasaing pengantin inggih kanthi atur panyuwun saha saubenging manah kepareng enggal menika kawula ngarapaken putra temanten ingkang inggih menika peparap anak Mas Rohim ingkang sampun inggih anjatu promo saking putra putripun Bapak Rohim ingkang sesilih Genduk Rike Wahyuningsih kanthi inggih bombong sohinge manah kanthi wekdal ingkang sakumpul kapengker dinten ingkang sampun kapengsoh wulan ingkang sampun kapengker katipi sampun keparing kalampah calon pinanganten sekembaran kawi sudha krama kanthi inggih menika ijab kabul wonten ngasipun bapa pemerintah ingkang inggih menika mawakili wonten ing bidang agami terutami inggih menika ingkang rinasuk temanten sekalian inggih menika kanthi rinasuk agami Islam kanthi pikantuk inggih barakah pangestu saha sembuh saking para pinisepuh kanthi lampahi inggih ijab sokabu kanthi manggih rahayu lijeng gancar lancar kalih nek ing sambikala kanthi sak samudayanipun ngantos dumuing tumapak ing dinten sak menika kanthi panyuwun saking rayu kula sami ing mriku mboten wonten inggih menika acara punapa-punapa namung kanthi sak mangkih sak bibaripun saha paripurnanipun adicara kawula sak keluarga ageng nyuwun pamit mugi saged kepareng inggih menika pikantuk pangestu saha jurung pamuji dumateng para pinisepuh sagunging perenggah sak samudayanipun awit kawula madhal pasilan ngantos tumapaking inggih menika griya saha sudung kawula piyambak-piyambak. Kula kinten mekaten ingkang salajengipun ing kok bilih kanthi suwun kula sak keluarga inggih menika para bapak sapa ibu sedayanipun putra wayah ing kok bilih wonten saru siku kurang duga prayoga saha kirang subo sita kanthi suwan kula ing mriki mawantu-wantu kawula nyuwun lumebering samudra pangrasama linangkung dumateng gatang desan Bapak Rohim sekeluarga ageng. Kula kinten kanthi inggih sak lemet
atur kawula sesak kalimah kirang langkung nyuwun pangapunten dene kirang inggih enggen kawula ngatur tatas itis tetes sing atur kawula mawantu-wantu kawula pribadi nyuwun agunging lumudhuring samudra pangsama kula kinten mekaten kawula akhiri wabillahi taufiq wal hidayah aku kulalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kawula nuwun wekdal kawula aturaken dumateng Katang Pranata Adicara. Sumangga nuwun. Kan samyo sumewo tebak anggeng-geng jroning pangargyan bebanjingan tarup inang si sutra rinengga sesengaran mewah kegodongan ingkang sarwa di pepetingan nalika samono titaing Bathara Saduga ingkang asipat jalu ingkang ngarsa nampi wanita ingkang sumedya ing wong sledha amung kasih alam loba kiyamagut alaming parawiya sarta anggenul laksita raja nulat indak-indaing budaya ingkang lumati
mangguru temanten putri miat saking sasono ringgo kyo kakanti pinarmat yaning adat widiwidono temanten mugi kakanti. Wus nyomulat ingkang hanggung sinup yoyot ingkang roko doyo-doyo temanten putri mandap saking sasono ireng gyo-gyo kayap ing madyaning wisud dan tali darmo mangkono lon-lonan tindak ingkang hanggung sinup yoyot temanten putri gendok ayurike daya-daya temanten kakung gyo hanya ketihung yaning temanten putri mangkono tindak ningkeng hanggung temanten kakung nenggih bagus orokin ingkeng wus keparang mijil saking telatah RT 16 diso pao menang mangkono tindak ingkeng hayap dening poro-poro pandera ing temanten kawus dungkap prapteng gengkang tinuju jeruning tarik yang prasasat ono arawi sang iwan alaras moyo temankan sampin get gebak gun tinggal tembu ing pandul tawo metro sekawan nolo temankan carin get untuk alias tani carawi pepalangan kantan ingin winastan kantan tutur dengan kantan kasih oleh teman-teman putri kehancungku tuangkep astami sinar pansungkem dateng ingkeng aroko kinario tondo begini romarang guru laki porno dan ingiroho semungkem dateng ingkeng roko yo teman-teman putri Yohami di iampian ingkang rogo kinaraya tondo bukti niro denilus purono hanapak punananti goyang kelundut saking ndogo kencono sanaliko punananti godadyo pecah sanaliko dadyo mengkuwerti alambun bincang babareng wujud sejati ngarso tinampi dening temanten putri putri amiji ampian ingkang arto jroning dalih ugi hanyari saliring sukerto ingkang wonten amung ayu ayok anyayok kena den ramiji ingkang raka temanten putri yo pinandhak pamedanganira dene ingkang raka kinario kakan jeder sumanding thank you.
Dono jroning Widi Dono Temanten Sarimbit Arasa pasundhepan sindur dening Rama ingkang Ibu tumunten ingkang Rama nganti kakanthi pinarak lenggah ing Balirumbaya ing Risasana rinengga dening ingkang Rama Ibu Dono jroning Widi Dono ing mangke temanten nedya kawontenaken sungkem dateng Rama Ibu. Badhe mangestu ngkara dhateng ingkang Rama dalah ingkang Ibu kinarya tandha.